Du sak mestine ati kinelongso wong sing tak tresnani mlenjani janji opo ora eling nalika semono kebak kembang wangi jerone dodo du piye maneh iki pancen nasibku kudu nyandang loro kaya mengkene remuk ati iki yen eling janjine bu terus lali oh. sorry lali. Oke bro, salam sejahtera buat Mas di Kempot, surga untuk sampean Mas. Salam.